Halo, piye ceng? Jero puas kowe me HP aku, hah? Halah, wis lagu lama iki alasanmu ki. Aku karo Dik Romi iki nunggoni dia purmu ngasih nglintoh ngoyet angel jebolane rumang samu. Wis ora percaya aku karo dia purmu ramemper. Bye. Ra pepek nih aku nanti kanca dia purmu. Mereka jalan tiga wek kebukaan apa ndak Lis? Pasa emang, mak aku dolan ya. Lah yo, no poso poso awan awan kok yang belayang bayu begagak nih ngomah turu turu ngono talis. No wong rena kesel ngorong bo mengko. Lah, nane ngomaknya malah krosong ngorong ngorong ngalai emak. Kar kar muka nolis, nangsi kesel lemes awas mengko. Orang orang mak. Nek wayang ngaji le Bali lo, orang nunggu mak nguber nguber golei. Iya mak. Lah, rek masa apa tuh kutadi ya lah. Daripada mager-mager ini kini tak nyapu ngarepan gue lah. Lah yang di ide, Bu Joko tak ngadem neng kini ya, ya puinu eran jama neng omai Bu Joko kile, sumut di ide, kuara orang neng di neng di tau di ide. Boten bu, mangke sore aja ngabuburit. Bener bener, ngabuburit nih ngendi nih deh ya? Boten ngertos sih bu, mana cerita kuloi. Oh ala, ya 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 ya. Kalian mikir hamilnya dereng rampungan tuh bu? Durung deh ya, kalau lagi gosok. Lo, boten ngelondri tuh bu saat ini bu? Yo rata deh ya, semenjak kena Rohmi ini aku rata ngelondri. Enggak deng bu, men gak ada gawean Rohmi ini ku. Lah ya tadi ide mrak yo men duwe gawean to Rohmi niki tunal aku bayar timasane. Eh, lha wengko arek gawe bukaan opo niki ide? Mboten ajeng masak, Bu, ajeng jajan kula. Enggak lah yo, jreng menawa dhek ide. Ono gaweane kok goran blayang jajan bae iki iki. Dit mau keh menawa ora kerja? Dijajake, Bu, nak bayar dhewe ora mungkin. Dijajake? Dijajake sapa niki ide? Yangmu, kendaanmu, kemberianmu. Apa bojone wong? Ayo ngaku. Shh. Boten e, Bu. Dijajake pesti kula Pinky. Oh ala, tak kira nak dijajake gembrian. Mun iki ya. Boten gadane, Bu. Nane. Tenane, Bu. Nyapu, Mbak. Ora yuk, nimpali letong. Mong yo serti nyapu ngono, Kak. Lah lah, le menceret mana? Apa ne yuk le? Halah, rek-rek-rek ngerti nih mbak pirang gram kuwi. Apa nih yu cilik iki ki ceritanya diingin aku dikirimi duit Mas Andri di temen apa tak kok ke iki penak menene sing ben bulan tok kiriman ya. Halah, pasti semuanya yu yu dia kurang tidak beren bayu yu rako dia kira kok aronnya rak yu entok belanjaan ben saksi kowe. Insya Allah gelem mbak, tapi ngosek lah, tak jar kesek wae. Karo jajal ngetes, jajal betah pora tak sengai. Iya bener yuk ngono ki wae, karo gimbuk teke, serius tenan pora bayune kuwi. Lah iya toh mbak. Cus, kira-kira dibuka apa ya yuk sing enak ya? Apa ya mbak? Isih bingungnya aku yuan. Ngolak WP yuk, bubur sisan yang gunanku. Yura apa mbak, malah penak, orang keluarkan dewe. Betul, lagi mbak Risma sekerja yuk. Uwes mbak, uwes mangkat mau. Yowes kan anu kan golek pandan dengan Yuli ya, tak golek bahan dengan Lek Siti. Ya wes ya, nak Yuli saya mbak ya. Ya ya ya. Ih, jenenge ngomah pora to Yuli ki?
Yuli. Gesinten. Gesinten, gesinten lu kok mau didodok-dodok karo krungu nah yo. Kok diwe mu iki? Enak gene mburi, meme. Apa jenenge kerupuk mau ta? Kok bengok. Piye napa? Eh, aku delok godhong pandan yu laku. Oh alah, aku ning mburi yu arep ngolak to. Iya yu arep ngolak aku. Yu wis ayo tergak ana. Yo. Dino-dino gue telek orang ini kupite kok gue telek begini deh lentine yul kodong pandane gila kane yul tera-tera kata yul wah lah wong yogurt cilek-cilek kaya ngono-ngono kok tak kira gede-gede ini masih ngerti kodong pandan sing ini sing ini ya iya sing ini rapopo kan lo yuk kan lo sing cedak peceran kan ya wah cedak peceran kaya ngono ini kan adri cedak peceran kaya ngono kipi ini eh malah subur lo yuk sing ini kibayan jelong kalo sing Tunggu-tunggu Gopek Narana, udah menang Narana kaya Gopek Narana Gula iki lo yuk, num api-api iki ngosek sih Wis, yuk rasa kau kan ya Jul Ano gue tinggal lah Oh tinggal lo kese Ya wis Kurang-kurang Ora belakangnya ya ini ya ke Oh gusti, lo mau cilik-cilik ya Cepulnya mite, tak kira wis gede-gede Ora cilik-cilik ya Wis, ini semuanya gue cukup iki Ternuan ya Yul, aku tak mau lesek ya. Iya nih Yul. Teh Siti. Kenapa Is? Arep ngolak iki le. Walahmu iki piro iki? Semene iki kalau gedang iki sambil lah iki kali ya. Lah landis tentai ana bahan mengolakno. Ya gur gare kuwi Is. Ya kuwi karo pacar Cino kuwi gare loro kuwi sisan. Oh iya iki gare loro. Tak gawene sisan. Piro iki le nyawalah. Pacar cinone loro karo gedange selirang gelonya. Iki ambil sisa nikinya lah kira ikinya gedang selera walau karo pilih pula sewe isnya ya le lebanan nih bonku ya wah utang we wis rampungan orang yang wis neng omah ki urut jane is sudah mendong meni aku boleh saya ngetanya si pemean oh alah ya wis ya rah ya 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 kok ngendi memu kanggo nilai Siti ku masak ya. Ya. Belanja apa nih, Is? Kata akeh men ki? Iki yo Mbak bahan-bahan arek ngolah. Aku biar ngolah karo Yayu barang kok. Lah kowe wis bali to yang mene? Oh, alah, ada ngolah. Iya, Is aku wis bali. Wis nentean. Diborong geng kebukber. Alhamdulillah, wis nentean malah. Akeh foto ya. Iya, kan ada bareng-bareng. Oh, iya. Lah gua masak ngendi? Ning kene. Ya yuk kumu kita urung bali kita takon golek godhong pandan ngene Yuli. Oh. Ya wis ayo masak bareng ning kene. Ya kok saya tak ngonake. Iya, tak tunggu kene ya, Mbak. Iya. Ki ya yuk. Ngendi wae kumu? Kang ini Yuli Bu nyuwun godhong pandan. Arge opo nek Dia Yu? Ndamel kolak Bu. Walah yo le seger nene nak gawe oke mbok yo bojoko diterteri ngono to Dia Yu. Ora Dia Yu gar guyon gelem aku tuku Dia Yu. Lah jenengan mangke buka kae napa Bu? Gawe es buah Dia Yu. Di Romini kamu ke wis takon racik-racik buah e. Bojoko bar ko supermarket gede lho Dia Yu tuku buah-buahan sing premium ngono lho yo. Enak strawberry, enak kiwi, enak apel, pir. Walah nggih Bu, percaya Bu. Gebu tadi tunggu nih Mbak Is Bu, mangga. Ya ya yuk. Doyan men kok kamu pameran. Bu. Enak buah anggur baras ora nek isine kok luar negeri loh Ya yuk. Lah yung, Ya yuk kumu kita jadi kile golek godhong pandan ki nyang ngendi to kok ora mulai-mulai ki. Hus, jantenan Ya yuk ki. Mbak Isnya. Panjang umur lagi tak rasani jedul amin ya Allah panjang umur mau kita mbak dijak bujoko dobes oh alah ya bener majak dobes bujoko ngono kok ya setahun halah nak tak lade ini wira wis mbak pamer gawe es buah jadi premium ket mau ngeciwis we tak tinggal balik no ya doyan men ngurung kayak uang pamer no kuy kadang dia nak pamer ngarep ngono kaya lu lek kunjo tak celemor ke blas liyane duh ya men to yo wah kok kaya ngono yo kaya wong paling suka dhewe sak donya serang pamer sabar yuk sabar poso lu yo astagfirullahaladzim lah di mbak iki sing tak tanya ndi kuwi kambile parutan anu mbak Risma kumukis bali iki jarak rene iki ndi to
wis bali, Mbak. Kasih mendengaren. Iya, wis bali yo jadi ki dagangane wis entek diborong harga bubur ngono ku jare. Alhamdulillah, muga-muga dagangane Mbak Risma laris terus ya, Mbak. Amin, amin. Mudah-mudahan laris terus dagangane Mbak Risma. Eh, lha kuwi pocae. Nah, apa nih is? Yayu iki lho, Mbak, jare arek rujuk karo Bayu. Apa sih, Mbak? Ora de. Ya ora apa-apa, ado balen. Gluin to Mbak Risma yu, cus yu. Ora, Mbak. Jadi ki Bayu ki wonge gemati kok, Is. Nah, ora digatali wedok ing kranjingan meli kae. Jane rokon-rokon wae lho, Is. Oh, ya bener. Iki arek kolah par munget-munget masa laluku ya. Iya, iya, yu ora-ora. Ayo, ketemu ya aku. Eh, ngapa nih Lis? Kapan tuku klambi anyar, Ma? Halah-halah, poso iki entuk pirang dino nih Lis? Lis wis geger nipek iki lho. Ya kan tane Lilis ki lho mau wis tuku kabeh. Lilis urung dhewe. Biantah terus ke Lis. Poso-poso iki lho. Aja mancing emosi nih makmu. Iya sabar sih, Nduk. Tiwas dipuleri makmu lho engko. Delokan tak pulir tenan wingko narik. Buantah wae. Poste kayak untuk perang dinos geger mipek wae. Ih, mae pelit. Oh, pelit iya nih. Iya. Lili, mulai murah wae. Satu, dua, tiga. Kali ini. Kita ini bener. Bener. Iya, ngono kita ini kali ini. Hele, kara-kara ngerti nih mbak. Piram. Penang ene, ene. Sekun bulan atau kiriman. Oh, ala. Cile ne yuk lah. Iki mau ceritane ibu itu. Yo wes kowe golek opandan, yo tak golek bahan golek sithik. Yo wes yuk kowe golek opandan muni Yuli kan aku tak golek bahan nilai Suti ya. Lek Suti. Yuli. Kok sayi? Heeh. Lan, ya Allah usuk. Ya yo. Orang ngingu pitek melu gua itelek. Oh, ada ngolak. Tantean iki mau wis do ki bae apa iki. Oh, ada ngolak. Iya, Is, ki mun tantean. Diborong ki buber. Iya, Is, wis bali. Oh, ada ngolak. Ya, tenan. Iki jam loro. Guru jane Is, lek mendong men. Aku apa? Arek masak apa wae engko dibukaan? Butuh masak ibu, wajar jajah. Gak bisa kaya panik. Kayak gini Yuli, Bu. Nyumon. Andi, apa sih? Godong pandan. Urang leh. Urang leh nggak. Urang rampung. Urang rampung bujok leh kondo deh, Yayu.